iso urip iku saka ayang-ayange dhewe. Atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Yo ora soal mune wong iku tak kalane mangucap lafaz suci kalimat tauhid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora bisa manjing ing rasane, ora bisa manep ing griya. Yakin. Kaki. Pas, tahan batunya. Tepat. Wush. Mantap. Mantap. Anyo. Yang tangan belakang kenceng ya. Sep. Mantap. Langsung susun. Cak itu. Kakinya juga melok, angkat. Tidak tebal. Es balok, es batu. Es balok ini. Dengar. Yang kasih kendor. Ayo. Tanah pas. Paling kado listrik pala. Wow, studio. Akhirnya. Sakit emang lu. Cut.